jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Karen. Wah, Dek meneh. Sugeng dalu Dek Risa. Kok Dek to? Tua aku lho. Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. Wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang, Temanggung, Solo 3, Magelang, Temanggung. Wah, jan sinden iki bos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Oke, mriki yo. Ono iya. Aku ono sobo. Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin Tinot, monggo. Nggih, monggo. Ayo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Bali Mbak. Bu Mbak Sangik Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Nggih, ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wau saking yo jam 6. Wau 7:30 Mas. 7:30. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng.